iki mujudake srana silaturahmi dalang Solo kelawan dalang Jogja ya Yung. Amin. Awake dhewe pelaku seni jamane wis beda mergo jaman ki janma jamno ki wong peradabane wis saya mundhak saya maju awake dhewe duwe tugas ngemban yaiku njaga persatuan kesatuan lan kemanunggalaning kabeh warga. Mergo sing kinaya ngapa iki mujudake kanggo tolak ukur tumrap bangsane dhewe. Lan ngetokake yang jenenge persatuan ki pancen ampuh tenan. Wah, hebat mo. Ya toh? Ya. Mula Nadianto neng di papan panggonan iki saiki utamane donya iki lagi tidak baik-baik saja. Ning tumraping negarane dhewe dalang punya tanggung jawab moral sing ora enteng yaiku tetep mempererat silaturahmi dituladani yang awake dhewe iki. Ya, nggih. Mula tajuk utawa temane bengi iki Serawung Sambung. Sambung-sambung. Serawung ki seduluran silaturahmi, sambung ki sinambung, aja nganti pedhot lan kita harus berani memutus rumor bahwasanya dalang kuwi identik dengan ora rukun, kuwi dihapus total wiwit saka bengi iki fa insyaallah selamanya dalang tetap manunggal. Tepuk tangan untuk para dalang. Rukun. Nggih. Kuwi Jenenge salam budaya ya kaya ngene iki ya. ya. Wis poso-poso, dasare dalange apa ya nek sing ora poso ya? Ya ngene ya Yung, yen perkara poso kuwi keyakinane dhewe-dhewe. Mergo wong Jawa lan tumraping aliran agama kuwi mor misah Nadianto amor ning pisah. Dadi monggo sing poso ya alhamdulillah, sing ora poso mesti ana laku dhewe sing ditindakake ya. Betul. Nah, wah, jan hebat tenan. Iki dalange 30, Solo 15, Jogja 15. Ya. Lan iki kudu dieling kabeh mau ana wancine, ana watesane ya Yung. Heeh. Iki mau panitia wis ngendikan pokoke punjul jame kena denda, kurang jame ya kena denda. Ya. Kuwi. Sing abot niki. Ya. Lan nek ketara iki nek denda rada rada akeh bocah kae. Nggih, aku tenan seneng banget Yung. Ya. Lan uga atur penuwun kunjuk Gusti Yudha ingkang sampun kepareng ngaludhangaken penggalih menehi wanci papan panggonan sak daharane komplit kanggo awake dhewe sak kanca ya Yung. Kuwi mau ya go 250. 250 wis sak wedange, sak bakmine, sak sego gorenge, sak papane, sak sound sisteme. Duit sing diklumpukke kuwi mung minangka kanggo srana tandha Serawung lho Yung. Ya, aja dikertawaji masalah jumlah lan wilangane. Ya toh? Iku Serawung antarane Jogja dan Solo. Nggih. Mula ayo iki awake dhewe iso manunggalake tekad, terikat lan semangate rukun dalang Jogja Solo. Semoga tahun depan bisa lagi diadani meneh lan insyaallah diunduh ning Solo genti ya ora apa-apa. Ya, tepuk tangan nggih. Engko digoleki ragat yo. Yo beres. Heeh. Nek iso aja ngantek urunan mesake, ya toh. Nggih. Nek miturut pengendikane Mas Bayu, Dipun. Tahun ngarep iki arep ngenekke Mas Jalaten. Lah kuwi apa kuwi? Banyumas, Yojo, Solo, Klaten. Ya, merambah ini lebih bagus Banyumas. lagi. Hebat. Iki wancine winates yo. Nggih. Ya, visi misi wis diaturake saiki ayo iki ana bintang tamu sing wis kepareng padha ngrawuhi utawa sewantrene. Sapa wae bintang tamune? Ana Mbak Apri. Mimin Apri. Mimin Apri karo Mbak Eka. Mbak Eka. Iya. Lan Mbak uga Tatin. Mbak Tatin. Ya. Mbak Safia. Safia. Oh, Mbak Safia. Ayo Biyung sing purba Yung, sampean munggahke sapa sih Yung? Sampean ki soalé sakjane iki tak sawang ki mung uripe ijen terus kan aku yo kudu mikir supaya sampean diseseneng atine. Heeh. Kae dikeke sing duda kae wae. Ayo ngene yo. Matuhe aku arep ngundang karo Apri Mimin kok. Waduh. Aku senengane Apri Mimin. Oh iya. Mergo Apri Mimin ora kena digarap masalahe. Monggo Mbak Mimin Apri Mbak Mimin. diiringi. Yo. Nggih, pancen budaya menika sak Nusantara ki rak ya ora padha nggih to. Wong kene Solo wae ya beda-beda, Klaten ya beda. Ana wayang wong topeng. Topeng. Nah, wayang